Aja ngece karo wong ora duwe rasa brana yen mati ora digawa bebasan urip mung mampir ngombe ngono kuwi jare bini sepuh kae aja ngece karo wong ora duwe rasa brana yen mati ora digawa bebasan urip mung mampir ngombe jare bini sepuh kae numpak sepura sampe metunduwur dewasa jur mumpur yen awak ora diatur nek numpak motor sampe metu ngisor urip ning alam donya kudu sugih anggap asor nek numpak becak sampe metu telak aja guyu ngakak yen urip lagi kepenak pantas diwadahi gelas dewasa dan panas digagas ora waras nek rujak dondong pantas diwadahi lodong aja branggang-branggong mengko munda kaya grandong nek rujak mayit lalapane rumah sakit bingung golek duit ngurusi barang kejepit nek rujak mayit lalapane rumah sakit bingung duit ngurusi barang kejepit dadi wong sing becik aja dosire apa-apa marai mangkel mengko malah kowe dadi grundel liwas ngalah malah padha ngeyel mulane kowe manut wong tuwa aja pisan-pisan kowe neko-neko jaman saiki sithik-sithik metu ragat uripe ora tentrem malah kowe dadi cepat mulano rasa do ngeyel wong tuwa ning ngandani angel bola-bali kowe nglarani ati wong tuwamu dadi loro ati ngalor ngidul ngulon wetan aku wis kentir ra iso mikir kiwa kluwer nek rujak mayit lalapane rumah sakit